semangka ana ing Tegal Bantengan. Delok meneh tanduran semangka ana ing Tegal Bantengan arep panen. Muga wae tanduran semangka sing arep panen kae mengkono ra dipangan bareng. Dah depo yen nganti mengko Kamas Penewu ngerti semangka arep panen. Mesti penggali Kakang Penewu iki ayem mesti seneng. Bang Jaya. Waduh. Di. Aku nganti kudu kepleset iki mau. Lah. Nganti sandal kuwi lho tak cangking, Di. Ngancen ora tau ning Tegal yo, Di yo. Kok janur Gunung Kadingaren to, Mbak Yu? Oh, aduh, Di. Piye, Di? Kadingaren piye? Kadingaren sampean kok tumekono ing alas Bantengan. Nggonku ning teko ning Tegal Bantengan iki mau ngirim karo kowe lho, Di. Iki kirimane rene. Nang dimam rene lungguh, Di. Sampean nggawa kiriman, Mbak. Ya. Iki mau ya mung mrigi kanggo kowe. Lho. Wis kene ndang dirahake. Parkir yo. Ayo. Kok beda karo adat sabene to, Mbak? Lah bedane piye, Di? Kula niki kaget. Aduh. Kaget piye? Sabene sing ngirim kula niku lak abdi. Ya. Ya niki sampean kok royo-royo ngirim dateng kula, Mbak. Ya ora kaya ngono, Di. Nggonku ngirim karo kowe iki mau, ora kok ateges aku iki ngemenke ngono ora. Tenane mung aku iki kepengin gemateni karo kowe lho, Di. Oh, ngono ya. Ora ketan kowe iki dulurku ipe, ning wis tak anggap kaya dulurku dhewe. Mula kowe ya tak hormati sing apik, tak gemateni ngono lho, Di. Ya aku matur suwun banget karo sampean ya, Mbak Yu. Mergo sampean wis gemati karo aku. Ya, Di. Yen pancen kiriman iki kanggo aku, Wis kene ning yo sing penak. coba aku tak ngrasake Nah, masakane Mbak Yu. ya. Mesti Dirasake, Di. masakane Mbak Yu kencong sari iki mesti enak tenan. Enak tenan, Jos. Biyen kakangmu Penewu entuke seneng aku ki ra mung perkara apa-apa lho, Di. Mergo masakane Mbak Yu sing enak. Kakangmu dadi seneng karo aku. Dadi Kang Mas Penewu iki seneng karo sampean mergo masakane sampean. Iya, Di. Kuwi tenan lu ndak dadi gimana, Di? Coba kaya ngopo? Piye? Enak toh? Mengkon dulu Mbak Yu. Bang Jaya. Di? Lho napa, Di? Iki lho kene apa? Mbak Yu, Iya. napa leres? Niki sing masak sampean. Iya, iki mau sing masak ya Mbak Yu dhewe lho, Di. Piye, enak toh? Enak Mbak Yu, Enak toh, sambelnya mantep toh. mantep. Ning wonten sayange Mbak Yu. Lah sayangnya apa, Di? Rasane kok asin to Mbak Yu? Lah, kowe iki lho, apa iya toh, Di? Saestu. Kowe iya toh, Di? Sambele lho asin tenan. Kowe iki lho kok iso ono wae. Rumangsaku nggonku masak iki mang ya wis tak icipi. Ya wis pas lho, Di. Nek kok yo kasih men yo, Di. Waduh, Mbak Yu, Heeh. niki masakane sampean kasinen saestu. Tenan kok piye toh, Di? Niki Tak rasakne. nek mboten sampean mboten percaya sampean rasake. Waduh. Iya, Di. Lah nggih to? Kasih tenan, Di. Lah nggih. Mula niku tiyang wadon menawi masak kok kasinen. Niku wonten pertanda lho, Mbak Yu. Tandane apa, Di? Tandane Tandane piye? tiyang wadon nek masak kasinen. Nek tesih prawan Ini Ci, perawan piye, Di? niku tiyang wadon kepengin ndang duweni bojo. Kowe iki kok yo ngoyo-ngoro apa tenan to, Di? Niki saestu, Mbak. Kuwi yen isih perawan. Niku menawi tesih prawan. Ya terus? Menawi sampun nggadahi bojo, Heeh, sing wis duwe bojo piye, Di? niku nggih wonten pertandane. Tandane apa? Tandane iki jarang-jarang dikumpuli karo sing lanang. Alah, kowe iki lho, Di. Kok iso wae? Niki tenan to, Mbak Yu. Ngono wae kok mbok gagas lho, Di. Ngene lho, Di Kembang Jaya. Pripun Mbak Yu kenceng Tenane nggonku
kados sampean ngirim kula niki siji gawe loro gawe. Iya, ora mung cukup ngirim kue aku teko ana ing papan kene. Nanging di tenane ana wigati sing bakal tak belakake karo kue di. Ini tak critani di. Waduh. Wigati napa to Mbak Yu? Kula kok penasaran. Ini lho di tak kandhani yo di. Jane iki yo arep ora tak kandhake karo kue. Ning lamun iki mau ora tak kandhake karo kue. Nek tak pikir Mbak Yu ki saya suwe, saya pendak dina, saya ngrantes atiku, saya lara pikirku di. Nanging yen tak kandhake kue, aduh, piye yo di? Aku jane yo isen di. Pun sampean mboten usah isin, mboten usah kok kewong. Sampean nganggep kula niki lak empun kados anake sampean piyambak. Pancen bener, kowe iki ora tak beda-bedake kaya dene sedulur kuwi. Malah kapora kowe iki kaya adikku dhewe di. Lah nggih. Nanging apa yo? Kudu tak kandhake kowe yo di. Pun jenengan bloko mawon, mboten usah sungkan-sungkan. Ngono yo di. Janjane wonten wigatos menapa to Mbak Yu? Ini lho di. Jane ngono iki mau mung ngipi di. Ngipi. Mung ngipi. Nanging yen tak pikir kok kan saya dadekake ganjeling atiku yo di. Kandhake apa ora yo yo. Bingung aku di. Pun sampean kandhake mawon mboten napa-napa. Apa yo di? Sampean jujur kali kula mboten Apa napa-napa. yo di? Aku lho di. Ndek inganane kuwi ngipi turu bareng kowe kok keloni di. Sampean ngipi turu bareng kalih kula. Turu bareng kowe aku mbok keloni di. Ngoten nggih Mbak Yu. Ya, jane iki ya wis ora tak gagas. Mung perkara ngipi ya wis tak lali-lali lho, Di. Ning saben dina kok tansah ganjel ning atiku. Malah ndadek aku pikiran lho, Di. Nanti aku lara awakku adem panas ngene iki lho. Mung perkara ngipi, Di. Pun Mbak Yu. Namung perkawis ngipi mawon mboten usah sampean penggalih. Di. Wong ngipi niku kembange wong turu. Pancen bener. Nanging ngene lho, Di. Lamun ngipi kuwi tak pikir terus, mengko yen tak pikir terus, parake lara. Yen lara ra iso mari parake ning ndi coba? Nggih, parake nggih Ning pati to, Di? teng pati. Mula timbangane iki kok ndadekke ganjelan ning atiku, Di. Apa ngene ya, Di? Luwih becik dilakoni, kowe turu bareng karo Mbak Yu, aku keloni, Di. Alah jenengan niku lho, kok aneh-aneh mawon. Lah kok aneh-aneh piye, Di? Jenengan kok nyuwun waduh kula mboten kepenak Mbak Yu. Ora kepenak piye? Lah napa kelampak kula leladi kalian jenengan. Kembang Jaya. Wis to, kowe iki ra usah kaya ngono, Di. Wong ya kan Masmu penewu ora ngerti wae kok. Ayo Di sedilu ae, Mbak Yu ladeni, Mbak Yu keloni, Di. Mboten Mbak Yu. Mboten piye to, Di? Wong ya ora ngerti kakangku wae kok. Mboten iki mergo kowe ora roh rasane. Mengko lho, Di, nek kowe roh rasane pisan wae, kowe mesti takok tunggale kowe kurangen cah bagus. Ayo. Ngene iki aku dadi ra kepenak Mbak Yu. Waduh, kerangkol wong ganteng kok rasane jebule ngene. Turuti ya, Di, Mbak Yu, Di. Ning grumbul kono lho, Di, Mbak Yu turuti. Mboten Mbak Yu. Sampean kula imutke. Iya, Kula niki mboten mentolo. ora mentolo. Sinten to Kang Mas Penewu sapa nyono? Iya. Kang Mas Penewu sampun kula anggep bapake kula piyambak. Mbak Yu ya ngerti. Menawi kula kalampah ngladosi panjenengan. Bebendu punapa ingkang badhe kula tampi. Yen menawi kula lelados kalih sampean, kula ajrih dosa, Mbak. Alah. Bener nek kowe iki gedhe nang gedhemu gedhe buang-buang kuwi. Dosa? Kowe iki lho Di ora usah gagas dosa. Urip ning donya iki sing digoleki mung enak lan kepenak. Kowe ora usah gagas dosa. Dosa kuwi nek nyenengi bojone liyan, konangan digebuki lara. Nanging yen ra konangan Di, kowe enak ra karo-karuan Di. Ya Allah. Ayo dituruti. Iki terus piye iki? Ya, tak rangkul rasane penak to, Di. Grenjel-grenjel piye ngono lho, Di. Ya grenjer-grenjer Mbak Yu. Ning jenengan ampun demek-demek saestu. Nek kula ngoten tesih kuat ngempet Mbak Yu. Lah iya. Adike kula niki lho Mbak Yu.
adike sing ndi? Ndi? Iki lho bapake Saipul iki lho. Ya ora kuat ayo ning grumbul kono, Di. Boten Mbak Yu. Saestu. Ampun nggih Mbak Yu. Boten. Pancen kowe rong rasane, Di. Wis to. Siti ae, nek kowe isin karo Mbak Yu, kowe ra mentolo, kowe merem. Lho, aku sing goyang piye, Di? Enak to, tak bagus. Bocah kok bagus e. Tak ambungan. Aku kok iso diambung tenan. Siti, Di. Aku ki batal aku mang bar wundu ya. Alah, kok wundu nek? Piye gelem ora? Boten Mbak Yu. Alah, boten piye? Boten piye? Ampun Mbak Yu. Ampun piye, Di? Ampun teng mriki. Loh, lha nek ampun teng mriki terus ning ndi? Pados hotel mawon. Kowe iki kok tenan, Di? Tak buka kasine. Kembang Jaya. Kembang Jaya. Tak buka no Siti. Kowe engko nek roh. Iya. Mbak Yu aja dibuka Mbak Yu. Tak buka no kon dhuwur apa kon ngisor? Lah kok juweru ta Mbak Yu? Wis to ora usah isin-isin. Ampun. Buka no Siti. Aku ning kono. Ayo, Di. Boten Mbak Yu saestu kula mboten purun Mbak Yu. Kok karo Mbak Yune kok ngono? Ora gelem. Kowe engko nek wis ora rasane sithik ae ngono takok tunggale, Di. Jujur sumpah lho. Jujune sing dadi kok bojone mogol. Bojone mogol. Ora bojone mogol tak perkosa tenan. Gregeten ae. Ndak ya. Masa aku ki jajoko kok dienek-enek to lho. Lho, kowe ben kepengin karo Mbak Yu. Aja kok dupe Mbak Yu ki wis tuwa, umure wis tuwa nanging lho deloken kencete Mbak Yu Di. Lho, kaya perawan umur 20 tahun tak kandhani lho. Mulus. Munggah sithik mulus, kowe engko mesti merangsang ayo ning grumbul diluk Di. Sekedap Mbak Yu. Piye? Nek pupune ngono mulus. Ya terus Bareng bokonge ya Allah. pokoke piye Di? Ayuh. Jan wis persis kaya citakan wajan. Lah, kowe mesti kepengin to. Boten kula namung gojek. Sithik Di. Namun gojek. Kula ampun dipaksa Mbak Yu. Kembang Jaya. Ning kene Mbak Yu isen wirang wis tak temah kanggo kowe lho, Di. Mbak Yu wis nembung tresno karo kowe atase Mbak Yu wong tuwa. Ning sithik wae kowe ora gelem ngladeni karo Mbak Yu. Sithik wae, Di. Boten Mbak Yu. Ya, ora apa-apa Kembang Jaya. Ning kene sing iso mirang-mirangke ora mung kowe. Mbak Yu ku iso mirang-mirangke kowe. Yen pancen kowe ora gelem ngladeni Mbak Yu, titen ana bakal tak wadulke karo kakang penemu. Mbak Yu. Cilaka. Kok kaya ngene kedadiane? Mbak Yu Kencong Sari. Apa sampean iki ora nyapan? Sopo to Kembang Jaya? Kok tega-tegane sampean njaluk ladi karo aku? Yen nganti perkara iki didolke karo Kakang Prewu saka Nyono, cilaka. Yen aku ora nututi bakal cilaka. Kakang penemu, kula nyuwun pati mawon Kakang. Kula isin, kula wirang Kakang. Kula pateni mawon Kakang. Oh iki lho napa? Kakang penemu, kula niku rumangsa isin wirang Kakang. Kula nyuwun pati mawon Kakang penemu. Sik to. Jenenge moden ae mateni pitik kuwi kudu ana bismillah. Lah kowe teko-teko kok terus njaluk mati. Nggih Kakang, mergo kula niku sampun isin, sampun wirang Kakang. Kok isin kok wirang kuwi jalarane apa? Jalanan saking tumindake Adi Panjenengan Siadi Kembang Jaya Kakang. Ora ngono, jane kowe iki mau kok ngendi? Kula saking Tegal Bantengan Kakang. Tegal Bantengan. Nggih. Lah apa? Ngirim Siadi Kembang Jaya Kakang. Lah biasane kuwi sing ngirim kuwi ra ya bocah-bocah. Nggih. Kok kowe sing ngirim ki mau ketemu pirang perkara? Nggih boten kados-kados Kakang. Batine kula niku kula ajeng mateni Siadi Kembang Jaya lho Kakang. Oh. Mung betike Nggih. kowe kepengin beteni adhiku Kembang Jaya. Nggih Kakang, boten ketang adipe. Batine kula niku ajeng kula gemateni Kakang. Apik Nyai. Neng lho Kakang lho, bocah kok
jenengan iki kemateni karo wong tuwa. Kurang ajar, Kakang. Tumindake niku lho, Kakang. Leh kebangetan kalih kula, Kakang. Sik to. Kok delalah kowe ketemu aku kondo yen to Kembang Jaya omongane piye ki mau? Kurang ajar. Kurang Kakang. ajar. Nggih kebangetan, Kakang. Jane iki ana apa to, Nyai? Lho, keroyo-royo kula niku ngirim ting Tegal Bantengan, Kakang. Malah si Adi Kembang Jaya niku lho, Kakang. Kok nembung tresno kalih kula, gonjak kalih kula, ajeng mrawasa kula jare kula digeret-geret godol-odol. Lho, Kembang Jaya nggih, kepengin gonjak kowe, nggih, Kakang. kepengin mrawasa kowe Nggih. nganti kepara jaritmu diodol-odol. Digeret diodol-odol, Kakang. Digeret diodol-odol. Nggih. Wis kelakon apa durung? Dereng, Kakang. Alah wong durung wae. Nek durung ki ra ya ora apa-apa. Kakang penewu lho panjenengan niku lho, Kakang. Sakniki durung, lah mangke-mangke, Kakang. Nek menawi panjenengan pinuju tindakan kula teng griya piyambak, saged mawon kelakon lho, Kakang. Ngene lho, Nyai Kencang Sari. Nggih. Kembang Jaya kuwi adikku. Nggih, Kakang kula. Sak ora-orane uga adimu. Nggih. Aku sing dadi wakile wong tuane. Nggih, Kakang. Umpama Kembang Jaya kuwi ana kleru, tak jaluk sampean kuwi ya sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Lah panjenengan kok bilang-bilang ae. Sabar terus ae. Lah engko nek aku ora sabar aku ora dijek amuk karo Irul. Lho perkara niki perkara tenanan lho, Kakang. Panjenengan kok sabar. Wong lakon ngene kok jalukane ngger-ngger. Panjenengan niku lho, Kakang. Ngene lho Di, anu Nyai. Nggih. Nek pancen ana kelirune Kembang Jaya, Nggih, Kakang. tak suwun kuwi dikandhani luwih dhisik. Nggih. Tur maneh, wong ora ana sing ngerti wae kok. Ngopo kowe kok nganti gegermu kaya ngono? Kakang penewu, panjenengan niku lho ngendikane kok kados ngaten. Apa? Sampun kula elengke bola-bali lho, Kakang. Si Adi Kembang Jaya eleng yo ngger, eleng yo Di aku ki Mbak Yu Muipe bojone kakangmu penewu Di. Lho, ngoten niku lho, tumindake ora tansaya mendho, nanging tansaya ndodro, Kakang. Ndot, delone kepiye, Nyai? Malah kados ngaten lho Kakang tembunge. Piye? Mbak Yu, sampeyan niku lho Mbak Yu lek kebangetan. Lho sampeyan kok purun kalih Kakang Penewu. Niku gek sing dipureh niku napane Mbak Yu. Kakang Penewu niku wis sepuh. Ibaratake wong macul wis ora iso jero. Mesti napa-napane niku cilik Mbak Yu lho. Jenengan niku di ngoten nggih Kakang. Kembang Jaya kandha karo kowe kono. Nggih. Nyai, nek umpamane umur pancen aku wis tuwa. Nggih Kakang. Umpama Kembang Jaya kandha yen to aku ibarate macul ora kuat. Nggih. Kurang jero. Nggih. Malah kepara Kembang Jaya ngomong jare sing mbok purih apa wae karo aku. Nggih. Umpama ngaran Kembang Jaya ngarani aku cilik samu barange. Nggih. Kembang Jaya kandha karo kowe ngono. Nggih. Pancen cilik tenan ya. Alah. Kembang Jaya kuwi ngerteni bekku ki ya cilik. Panjenengan menika lho Kakang Penewu. Lho, diwistani kados ngaten kok panjenengan menika tasih sabar kemawon mboten. Innallaha ma'as-sabirin. Lah panjenengan menika kok birin terus ae. Wong ki jarine kon sabar. Nggih Kakang, ning niki perkara gedhe lho Kakang. Nek panjenengan mboten ngrampungke perkara niki, mengke nek tangga teparo ngertos, napa mboten isin, mboten wirang panjenengan Kakang. Ngene Nyai. Gegambarane wong tresna kuwi ra gambarane padha karo wong keplok. Nggih. Wong keplok mono kudu tangan loro. Nggih Kakang. Sak polahe kaya ngapa Kembang Jaya. Nggih. Nanging yen kowe ora nglanggati, ora bakal iso kedadean. Lah kula nglanggati. Lho. Tebel bayi. Lambe. Sing nglanggati kowe. Mboten sabar Kakang sabar. Kula mboten nglanggati Kakang Penewu. Ayo. Alah, iki lho kek ngopo. Lambe. Kula mboten nglanggati Kakang. Umpamane Kembang Jaya kaya ngono lah. Kowe meneng kowe ora gelem. Tak kira ora bakal kelakon Kembang Jaya mrawasa karo kowe. Nggih Kakang, kula niku jane nggih mboten gelem Kakang. Ning kebangetan Kakang. Lho ngoten niku sampun kula elengke bola-bali. Lho kok tasih mawon bacut nyeripeh kalih
kula, Kakang. Ribeh kepiye? Malah tembunge Kembang Jaya niku sing ndadekke kula niku lara ati lho, Kakang. Apa? Mbak Yu, coba ta panjenengan gagas. Kakang Penewu niku pun sepuh, pun tuwa. Malah kapara rina ngirina wong kula niku ndonga, Mbak Yu. Muga-muga Kakang Penewu enggal-enggal dipundhut sing kuwasa. Mengki nek Kakang Penewu dipundhut sing kuwasa, randane panjenengan kula kukup lho. Kados ngaten lho, Kakang. Randane arep dikukup. Nggih. Nek upama dikukup ngono kowe gelem apa ora? Kula nggih gelem. Lho. Lambeku. Mboten Kakang, kula mboten gelem, Kakang. Jane kabeh ki mang aku kepengin ngerteni ya. Nggih, Kakang. Tembung tresna ngono dununge ana ati. Nggih. Kowe ngucap karo aku sing kaya ngono iki mau, kowe gawe-gawe apa tumindake Kembang Jaya sing kaya ngono? Lho, kula niku mboten gawe-gawe, saestu tumindake Kembang Jaya kados ngaten. Kula niku wong wedok sing lempeng galeng sing jujur, Kakang. Yen ngono kowe ora gawe-gawe. Mboten. Sing tumindak kaya ngono Kembang Jaya. Nggih, Kakang. Tak sumpah kowe wani. Tuh. Panjenengan menika kok sumpah-sumpah barang meden-medeni kula to, Kakang. Tak sumpah sambar gelap wani kowe. Ampun sumpah-sumpah kados ngaten to, Kakang. Panjenengan menika lho kok meden-medeni tiyang kemawon. Aku iki kepengin ngerteni sayektine sing tumindak nyenengi Kembang Jaya iki kowe apa Kembang Jaya sing seneng karo kowe? Nggih, Kembang Jaya sing seneng kalih kula, Kakang. Ning ampun disumpah lho, Kakang. Lah kenapa wedi tak sumpah? Lho mboten kok ateges kula niku wedi, ning kula niku kandha ponakanane lho kalih panjenengan, Kakang. Oh, ngono. Nggih. Dadi kabeh omongmu, kabeh tembungmu sing babakan Kembang Jaya ki mau pancen kasunyatane kaya ngono. Nggih, Kakang, saestu Kakang panjenengan niku dialog patine, Kakang. Kembang Jaya ning ndi? Terus sing Tegal Bantengan, Kakang. Tak jangkae Kembang Jaya. Oh, lek ngobong karo bojoku ngantek tak rewangi putus kabeh. Lho, kok iso ora mekan? Kembang Jaya. Rasakno kowe. Lho, dikai bothok kari ngemplak kok kok. Nek ana kedadian ngene rasakno kowe Kembang Jaya. Yen nganti mengko lakon Kang Mas Penewu sapa to ngerti. Lakon cilaka. Kembang Jaya. Rakyat. Adikku sing tak domo yahmono yamene. Aku dalil ganti wong tuamu. Wani-wanine kowe tresnani mbakyumu Kencong Sari. Rakyat. Ini kentek tenang ini. Aja tenanan Kang Mas. Apa ora ana wong wedok liya kejaba Kencong Sari? Wonten Kang Mas. Nganti kowe duweni tumindak kaya ngono. Kembang Jaya. Aku iki dadi gantine wong tuamu. Ora ngapane ya? Aku tresnani karo kowe. Wani-wanine kowe kepengin ngrusak pagrahayuku. Pengen ngrusak omah-omahku. Sapa Kencong Sari? Mamak banget mripat. Nanging kula boten tresnani kanggo Kencong Sari. Ora ana jamak lumrahe. Maling ngaku maling. Dan pancen maling ngaku maling, aku jarang kebak. Ngerti to ora? Ayo deh. Cilik tak gedhekno, tak gula mentah. Tak openi. Kasunyatane nganti gedhemu kaya semen. Wani-wanine kowe. Kencong Sari kuwi bojoku. Wani-wanine kowe bakal prawoso. Ning kula boten badhe prawoso. Bayu Kencong Sari Kang Mas. Omongmu kena tau dene. Kula boten gadahi niat badhe tresnani garwa panjenengan. Nek pancen kowe kon ora gelem ngaku perkara iki, pateni ae kowe. Ya apa iki? Kula kaget
kaget kuwi yo carane aja ngono. Iki ki wis suwe ra tau kanggo mbok tewabrak wae ana iku. Sing turete cuwilik ndek wau Ndara. Cuwilik. Jenengan niku lho Ndara. Kenapa? Jenengan kok ajeng mateni Ndara Kembang Jaya niku lepaten apa? Kembang Jaya kepengin mrawasa bojoku. Sinten sing sanjang? Kencong Sari. Halah-halah jenengan niku dibodoni Ndara. Arum, aku tulung ngono, Rum. Mana ngomong kono? Tulung ngono, Rum. Apa? Jenengan niku dibodoni bojone jenengan. Bojoku kuwi jujur-jujure menungso. Kok iso ngandakno kowe nek aku diapusi Kencong Sari ketemu pirang perkara? Ndara, sing ajeng seneng niku mboten Ndara Kembang Jaya, nanging ingkang suweten, ingkang guratan niku bojone jenengan. Rene. Aku ae ora tau ngarani yen to bojoku ki setelen. Ora tau ngarani yen bojoku kuwi gatelen. Kowe wani-wanine ngomong nek bojoku setelen, bojoku gatelen. Wani ngomong kudu ana buktine. Bukti Ndara. Saestu kok Kang Mas. Garwa panjenengan niku malah ajeng tresnani kula. Sing kandha sapa? Sik, aku duwe buktine. Kula Kowe gadah duwe buktine buktine? Ndara. Kula gadah buktine Ndara. Alhamdulillah, selamat. Aku ra sida dipateni. Alhamdulillah. Ku ngopo to kowe? Buktine lan dudohke, Rum. Niki buktine Ndara. Pengen apa lho Ndara? Layang kok mbok dosok ning ponokan niku. Ki mengko aku rak wundu meneh. Lho kok saged undu? Lah aku mang bar wundu arep ngasar urung malahan kepara bojoku ngoyak-ngoyak iki mau. Ngono ku nek kowe arep menehno layang, BH-mu gak mbok umbah sik ah. Kang Mas menewu. Ampun. Niki pun sesasi kula si penting mriki. Sesasi ning kono. Nggih. Ah, yo. Ora ngono. Jane iki karepmu iki piye kok ngekeki kertas karo aku? Niki layange Ndara Kencong Sari dikan niki lho. Kan maringke Ndara Kembang Jaya. Kencong Sari gawe layang Nggih. diparingke kowe Nggih. kanggo Kembang Jaya. Nggih, nanging kula saken jenengan Ndara. Nganti kepara nawala iki mbok simpen. Nggih. Terus lek ku maca piye ora ana tulisane. Tak dekore iki Mang berarti Ndara. Iki lek ku maca piye? Nggih ora ana tulisane blas. Yo etok-etoke wonten ngoten lho Ndara. Ketoprak kok iso. Wis kaya Gus Bekti. Wah, kek. Ya wis. Kencong Sari, kok Kencong Sari. Gak suka aku. Mas Mogol kok lalinan saiki. Mau nanya. Kamu nanya wis sore etoken. Oh. Jebulane layang iki perkara iki to. Mengko bengi jam 12 tet kowe mara nang nggonku Adi Kembang Jaya. Lawange ora tak kunci. Iki tulisane Kencong Sari tenan. Nggih. Wong wedok setelen kakek ah. Iki lho, Rul, bokem ya kelakuane ngene iki. Kok mbok Mbok Irul. Blek ya ngene iku. Tumindak kaya ngene diterusno wae. Lah nggih. Ngene nek ditantang pegat kok kudu mlayu wae. Hei, Dora. Apa? Sudah. Pak curhatan apa? Lu kok? Undang ngono, Kencong Sari. Apa? Kowe bali. Kowe bali kowe. Kowe bali ora? Kencong Sari. Nggih. Eh, Piye, Kakak? Lho kowe iki ngopo kok modal mandune kene kowe bali kowe? ayo. Arep tak takoni tulung jawaban sing apik. Nggih, Kakang napa, Kakang? Tadi perkara iki sing kleru sapa Nyai Kencong Sari? Nggih sampun cetha nek Kembang Jaya ingkang lepas Kakang Penewu. Kembang Jaya. Nggih, Kakang.
Tak abjare yo. Nggih monggo Kakang. Kembang Jaya. Dawuh Kang Mas Penewu. Kowe kuwi wis tak geladi ya mono ya mene. Cilik tak gedhekno bareng gedhe. Kowe dadi adikku kok kurang tanggap ing Sasmita. Kowe rupamu ganteng. Gagah, regas, awakmu ya kuning. Ana wong wedok gatelen, ana wong wedok sek-seken, njaluk didemeni kok ora gelem. Kowe iki wong lanang kakek ada piye? Kakang Penewu, Kakang. Apa ya? Kowe wedok sing gatelen sing njaluk didemeni sinten Kakang? Arum. Kurang ajar kowe. Lho tak kon minggir, tak kon mulih kok ora gelem mulih metetek ning kene ae. Ngono kuwi sesuk iki ndang tanggape Sasmita. Kowe iki adikku. Nek ana wong wedok kepengin tawa bothok, ndang tangan. Wakek ale kowe. Kakang Penewu. Apa? Lho, sing tawa bothok sinten Kakang? Lho, aku iki takon ana sing tawa bothok apa ora? Kados ngaten nggih Lah kowe tawa bothok apa ora? Kula ndoro ingkang tawa. Oh, abdimu Arum sing tawa. Nggih, Kakang. Nek ora rumangsa tawa kuwi mbok ora usah ngamuk. Nggih Kakang nggih. Ngerti? Nggih, kertos Kang Mas. Tak palilai, kapan kowe bengi? Oke. Lawange tak buka. Ngono ya, Nyai. Lah aku ngamuk. Kakang. Apa? Kowe ora usah biyang-biyu kakekane kowe. Doro, kalih bojone kok kakekane niku. Ana apa? Mboten sae. Kudune piye? Asu. Lho kowe iki. Jaluk aku. Lha kok nek tak ongi tutut lambemu lho. Kula sandok apa lho? Sembrono. Nyai, Nggih kula Kakang. Kembang Jaya wis tak amuk. Nanging sadurunge lelakon iki rampung, aku kepengin mangerteni. Napa Kakang? Iki mau ana nawala. Ana layang sing unine jarene Adi Kembang Jaya mengko sore mara ning omah lawang ora tak pancing. Jalaran bojoku Penewu Sukmayana nembe tindak. Apa sing gawe? Layang niki to Kakang. Iya. Kakang ngeten lho Kakang. Kula tak matur nggih Kakang. Ning panjenengan sabar riyin. Inallah masuk birin Kakang. Iku kakku. Kaget kula kaget. Inallah, ae kowe kok malah mbok nggo kowe. Nggih, panjenengan kula aturi sabar Kakang sabar. Nggih ngeten lho Kakang, kula genahke Kakang. Iki sing gawa kae Arum. Arum, Nggih. ngomong sing bloko suta. Ana aku rasa wedi. Sapa sing menehi iki? Guci Dora, Guci Dora. Sing gedhi iki apa? Kula Dora. Wong kandhane bojoku kek ku mek cilik kok mbok omong. Guci Dora, Guci. Kok gedhi iki apa? Nek Alah. kowe iki ngopo to, Nyang? Boten Kakang tangane kula niku pegel kabeh Kakang. Niki lho, kados niku lho Kakang keram ngoten niku lho Kakang. Oh, Gringgingen keram. Kakang, gringgingen aku. Ya wis mengko nek bali tak pijeti. Nggih. Arum, ndang gage ngomong. Layang iki sing gawe sapa? Mecicil. Jangkrik aku ora mecicil. Mecicil Dora. Aduh. Pripate kula kliliben Kakang Penewu. Kowe iki jane ngono ngopo to, Nyang? Boten Kakang, boten saestu niki lho mripate kula niku kliliben Kakang. Oh, keliliben. Kliliben Kakang Penewu. Ya wis, iki tak anggap Arum sing gawe ora ana liya. Kowe. Ngeten lho Kakang. Nggih kula akoni Kakang nek panjenengan ampun duka riyen lho nggih. Ngeten kula genahke. Nggih kula akoni nek layang niki kula sing damel. Nanging batine kula niku kula namung guyon Kakang kali si Adi Kembang Jaya. Oh, Kula niku guyon. namung nodi Kakang lho Nodi. bocah semono gedene kok urung gelem omah-omah ngoten lho Kakang. Mula kula niku jajal-jajal guyon nek kali si Adi Kembang Jaya. Oh. Kula niku mboten tenanan saestu lho Kakang. Ora tenanan. Nggih Kakang. Kegambarane wong nyawat pelem nek upama tiba ya ora apa-apa, ora tiba ya engko mbok pangan. Nggih. Nek ora tiba wis mbok sawati terus. Boten Kakang saestu boten Kowe kados seneng ngaten. Kembang Jaya? Boten Kakang. Seneng apa seneng? Boten. Seneng apa seneng? Boten Kakang saestu. Tenang. Nggih. Endang Sari. Aku ngerti tumindakmu. Yekti perkara iki sing seneng
Kembang Jaya dudu kowe, anu dudu Kembang Jaya nanging kowe. Mula kanthi kuwi ing wektu iki dina rega tumindakmu. Kowe tak pegat. Wegah. Angger wis dinganekno wegah. Iki napa, Ndara? Iki lho, wis ora sida pegatan lah. Kek mau dikandani tak pegat kok malah nyekel sing ora-ora. Kakang kula saestu kula ngakoni nek kleru, Kakang. Pegat, Ndara, pegat. Kula mau dipegat, Kakang. Kula mati urip dherek panjenengan, Kakang Penewu. Ana anakmu loro. Ora Kenjong Sari. Mergo iki wis keputusan saya. Oh, ketoprak keputusan saya. Kados pundi, Kakang? Dipegatlah neneng mburi, neneng mriki mboten, Kakang. Kula melu panjenengan, Kakang. Salah ngene iki wis. Mulane rene Kembang Jaya. Wong lanang mono tak ibaratake soda. Angger ketemu susu ya dadine gembira. Nek iki ora ana soda gembira iki. Dina iki uga kowe tak pegat. Mboten purun, Kakang. Nek pancen kowe ora gelem, kowe tak jaluk resesi awakmu luwih dhisik. Resik awakmu dhisik jangkrik ngono. Koprak guyu terus. Aku iki kudu guyu kowe gol, mogol. Lah kowe ora kudu guyu, aku bengos muncul sisih lho. Layak kowe ngomong kleru terus gol, mogol. Pancen nganten njaluk lakon nek wakekane tenan ora. Aku kok malah kudu guyu aku. Resik luwih dhisik. Ning sendang kae. Engko sik. Apa? Lah buyarku itu. Kowe takok kerisku ki kerisku. Kula sing dinapake Kakang kula Kakang. Kula ampun dipateni Kakang. Ora nek kowe tak pateni. Niku Kakang. Keris iki tampan ana. Resik ning sendang kono iki minangka sarana kanggo kowe resik. Nggih Kakang. Pamit Kakang. Dalem, Mbak. Jaluk pamit dulu ya, Budi. Baru pamitan Aku wae. jaluk pamit kali Kakang. Kang Mas Penewu. Panjenengan madhep mriku sila. Pripun, Mbak? Aku jaluk pamit yo Di, Bang Joyo. Yo tak pamit iki. Ayo Kang. Allah. Ayo. Aja kok ngene to. Matur nuwun. Rum. Lelakon iki nganti sekedadian kaya ngene mergo saka tumindak. Dadi muga-muga wae karo kowe ati Kembang Jaya. Nggih, Kang Mas. Sebab sing kaya ngene kena dipasinaon supaya bae kanggo awakmu besuke yen to kowe duweni iso nonton bojo. Ngestaken Kang Mas Penewu. Lah kok suwe banget lek aku. Tapi iki nggih, Dara. Ana apa? Dara Kenjong Sari bunuh Kediri, Dara. Mati. Nggih. Lah kok mlaku rono? Hebat. Kenjong Sari nglayut jiwa. Nggih. Salah panemu Kenjong Sari. Yo, ora dadi boyo pengapa mergo dekne tuhune tumindake. Kembang Jaya lan kowe anu Nggih, Kang Mas. Seksenono panggonan kanggo sesuci Kenjong Sari yen ana reja-rejane jaman katelo pasukan. Aku tak ngerampungke laku luwih dhisik Kembang Jaya. Nggih, monggo Tolong Kang Mas. awat-awat ana ing penawon aku bakal ngusuli apa
banget dumateng panjenengan. Nembe kemawon kula menika enak-enak ndalang nyabetke wayang. Lho kok panjenengan mateni lampu njur panjenengan menika ngajak perangkat dumateng kula. Sejatosipun wonten wigatos menapa nggih Ndara Putri? Yo kakang sapa nama? Sadurunge aku njaluk sepuh. Mergo sampean kena enak dalan. Dumadaan sampean tak dadan. Dadine kaya ngene kakang. Dadine iki aku tresno karo sampean. Senajan to lagi sepisan aku mau ngeten karo sampean. Mumpun aku wis landur tresno karo sampean kakang dalan sapa. Ndara Putri Rayu. Napa sedaya kala wau sampun panjenengan penggalih. Panjenengan menika tresna kaliyan kula. Panjenengan ngertos piyambak napa to pegawean kula? Namung dalan Ndara Putri. Pancen ki bener kakang. Nanging sampean kudu ngerti. Jeneng tresno ki ora mawas pangkat derajat gondolan. Ati kan dadi pawitane kakang. Saestu panjenengan menika tresna kaliyan kula. Saipun sing panjenengan. Oya karo wedana yurumpung. Lha sampean ki mau sampean tak nggawa mlayu karo ngantene lho, Kakak. Engko dhisik kabeh mau aja salah ing panampa. Ring bradat sing nggawa mlayu ngantene iki dudu aku. Ning malah kosok balane Ndara Putri Rayong Wulan sing bradat karo aku. Pancen bener kok, Dik. Sing luput sing kliru ki aku mergo apa? Kakang dalam sapa nyono iki tak dadi. Oh, kados ngaten. Apa wedana yurumpung isih bujung lawan kowe? Bisa kok, Kakak. Yen kaya ngono wis suwe. Ayo, anak nyamluk ya itu menyotot ya. Dinglangmu lho kuwale. Dinglangmu lho kuwale. dadi wedana kok ora iso. Ora rai. Lah. Lho, niki wau lho, upame mboten jalukan. Isin Mas. Piye? Alah. Apa ben iso dingklang sikile dipoklek sik. Cocok. Kowe malah kurang ajar. Kok kurang ajar itu apa? Kita ora mau uklek. Lho, iki aja ngomong sarung ya. Apa bae sih? lho? Iki lho jane nek kan itu pelaku intel kowe ning uklek. Pripun mboten cetha. Kurang jelas. Sing gamblang cetha. Iki dalam nulang nyumo Nyumok dono. nulang nyumo nono ondo. Ondo. Nek nak itu pelaku indang, anane intel kowe mesti uklek. Nek ora pincang sikile apa dipoklek. Yo, nak kurang ajar. Dunguku kok pentil. Entel ono. Intel. Wonten menapa kok Ndara Wedana kok panjenengan menika bujung kalian? Lho. Malah kok atu. Hah? Oh, gak lu angkani lah kok atu. Oke apa? Malah takut aku. Aduh. Tuk anu. Kowe kok aku piye gak ngomongani kowe kelompok. Loh. Kowe apa tak kei mantu ndak lah. Loh. Antene malah mbok ngomong mayu. Domblok iki anak kowe domblok. Ndara Wedana. Nggih. Panjenengan menika ngluputke kula. Lho iya no. Sakniki ngeten kemawon. Nggih. Niki saumpami. Ya. Saupami panjenengan menika dados kula. Aku dados dalang. Anyway. Nggih, sampeyan dados dalang. Dadi ganteng. Nggih. Aku dadi bayi. Dadi bari. Panjenengan dados kula. Dadi ngene. Enak-enak ndalang, nyabetke wayang, Ya. lampu mati. Nganten ambyuk teng pangkone sampean. Jur panjenengan diajak perangkat. Purun apa mboten? Ngantene ayu. Yuk lu akan ada metu kok. Nggih, purun ta panjenengan? Yuk gelap. Semanten ugi kula. Kula nggih purun. Nyampe lu plongno aku Kok jangkrik iki lho. Nang ora ngono ah. Lah. Pun. Nek minat kena lampu mati, kowe lak nek dalan, kok kowe tak kailet nyeki. Nggih. Kudune yo ngaten ana mbok omong lunga. Ingkang bradat Ndara Putri Rayong Wulan menika Ya. mboten kula. Lho, lah nyapa? Nanging malah kasok balanipun Ndara Putri ingkang bradat kula. Sakniki Ya. ingkang bradat niku ayu. Ya. Napa kula mboten purun? Nggih purun to? Ngoblok nek Lah nggih goblok to nek mboten purun. Nggih. Iki ngoblok aku kok dalane lah. Sampean iki sing goblok. Kok yo ngoblok. Nggih. Lah nek wong wedok ayu,
ngajak minggat yen ora gelem edan kok. Lah wong lanang wis tak kandakno kaya soda. Kaya soda. Soda napa? Angger kepethuk susu to gembira. Oh, ngoten iki. Ning kowe bener ora kalah, sing penting kowe tetep kalah. Oh, ngaten. Mergo aturane kowe tak kondulang ning kono kok malah gawa nganten. Saniki kersanipun Ndara Wedana Yurungku ngados pundi? Ya kowe tak rangket tak cuwano. Yen panjenengan saged rangketen kula. Ngono. Kelakon ati tenan. Ulang aja. Kamu dhuwur-dhuwur. Aku lali ora katokan. Ini ora. Ayo. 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 Nanti. Yo kono endi? Lho ya perang no. Lihat. Iya. Ya. Hai. Ya. Ya. Ayo. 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 Ini dola apa? Ini dola apa? Mana dola ini? Ayo. Rikala semono kula menika ndalang wonten griya panjenengan. Sing nonton akeh nganti panggung diroyom-royom kalih tiyang. Kula panjenengan lan kowe dadi pasesen. Besok yen ana rejane jaman kaklau panggung royom. Wayang kulir ingkang kula titipke dumateng panjenengan menika wonten pundi? Wayang kelir, Kakang. Nggih. Wayang kelir kan tak buakno sawah sisih kae lho, Kakang. Besok yen ana rejane kaklau sawas kelir. Sapi sitom layu-layu aku kok ngelak yo, Kakang yo. Yo, Kakang. Tapi Mau piye? aku yo ngelak lho, Kakang. Kamangka iki ana ing tengah alas. Nanging aku bakal budidaya golek banyu kanggo nampa. Ngono, Kakang. Bukan masalah. Kakang, Yo. aku mesti Kakang dalah. Iki muga-muga wae Kakang jalan cok banyu yo. Iya, Kakang. Ana sumur Ono sumur. nanging ora ana timbane. Ana sumur ning ora ana timbane. Lah cok carane ngomong iki kepiye to, Oh. Kakang dalah? Panjenengan sak watos. Mangke kula ingkang kemanten. Rantos. Tak kulingke sumur. Pun mari nggone ngelak. Leneng mau sumur ora ana timbane cur tak guling. Besok yen ana rejaning jaman kaklau sumur nguling. Ayo. Wah, Gara-gara niki. Bakal dibujuk. jangan ngoten iki sampean. Sampeyan iki wong iki dibujuk. Lah aku mawon kok kimi-kimi. Kapan kecekek Ayo, dalam? Bunda. Pramila panjenengan wangsul kemawon. Ampun tresna kaliyan suwun. Cilaka apa meneh? Wis dibut. Hah? Lesu. Nek kowe lho ora maido, weten-weten nek jeber ngono kuwi ya gampang lesunan. Ora bedane karo kowe. Wis tak goleke. Goleki opo? Semangka. Ya ana timun. Senembung. Nggih, nggih. Ya semangkane ya, kaya kono tak kabeh lho abane. Tak saure dhewe. Pancen sing duwe tegalan. Iki apian. Lho iya, ning gone lombok dikeli bendung. Dicawisi. Hati-hati toh, Kakang.
entekke kakak. Loh. Hei. Ana wong njaluk. Mandek. Tak bagi meneng wae. Lho piye to iki? Iki Karepek dhewe. Iki saya ora keguna lek. Sik. Iki maksud tak piye? Pirang monggo. Tak bagi meneh. Gampil mengke lek kirang niku teng Tegalan si kata. Salahke kok dhewe mburi. Karepe dhewe pun mboten sarepot-repot yo. Adek. Iki piye, Cah? Bamongan. Monggo. Yo. Angger ape ngomong diwenehi ya tak pangan kok. Jenengan niku kok malah sampean tompo to, Kang Mas. Kene timun wae. Bamongan. Nggih, monggo. Oh iya. Lah kok iso ngamuk piye kok diwenehi? Bamongan. Oh nggih niki monggo. Tesih kathah, mriku tesih kathah timune. Pirang to? Eta. Nggih. Kurangan kan. Kirang Engko pekno meneh kan. kok wani-wanine semangka timun mbok undhuh iki. Meneh kan. Karepmu dhewe apa ana sing kongkon? Nggih karep piyambak, Ndoro. Kok iki kan. Kurang ngerti biasa. Kok ngamuk yo. Biasa wong njaluk nek kurang. Kowe iki ngerti apa ora? Ngerti napa? Sapa sing duwe semangka timun sakmono ambane iki? Nggih mboten ngertos kula. Ora ngerti. Temenanan tak Pak. Tak amuke, Kang. Kamu Kowe ora ngerti sing duweni semangka iki. Mboten, Ndoro. Yen kowe ora ngerti, tak wenehi ngerti. Sampeyan ngerti? Ora. Oh, malah sampeyan nesu kalian kula. Ngir. Semangka lan timun kae darbekku. Sing duwe ta. Wani-wanine kowe do njupuki ora pamit karo sing duwe. Kula niku pun nembung kula wau. Lah mun nembung dek kapan? Lek wau, Prosesine pun nembung. Lek nggih, konyon semangkane kalih timune lho enten sing semaur kok lek wau. Ana sing semaur? Nggih. Sing semaur piye? Ya kono jikoken kabeh ngoten. Sing jawab ngono sapa? Nggih kula piyambak. Sampeyan iku lho. Iki ketoke yen ora samar iki kok kaya dalang. Nggih, dalang kula. Dalang kok mloya-mlayu. Lah iki sapa iki? Niki Rayung Wulan. Rayung Wulan. Kok malah pangadet nganten iki karepe piye? Mangke riyen panjenengan menika lak Aku Penewu Sukmayana. Dalang sapa nyono? Dalang sapa nyono tau nonton. Ate Dalang mirsani to, Kang? sapa nyono. Niki Ndara Putri Rayung Wulan, niki kadang kula sinden kala riyin niku. Nggih menika leres kula Kadang sinden. kula. Adimu kae Nggih. sing tak jaluki lagu ora iso iku. Lah nggih niki. Banget apale niku ngantos lali. Sing jenengan bokonge sobloke niku. Lah kok nganti kaya-kaya mlayu-mlayu. Nggih menapa ngantos kula menika temapak wonten ing Tegal Bantengan. Ngantos kula nika anu semangka. Awit sedaya kala wau kepepet ing kahanan. Kepepeten kahanan Perkara awit kula menika dipun bujung kalih Wedana Yurumpung. Wedana. Nggih. Kula niku didakwa bradat Ndara Putri Rayung Wulan. Kamangka babar pisan kula menika mboten bradat malah kapara Ndara Putri Rayung Wulan menika bradat kaliyan kula. Pramila kula nyuwun pitulungan dumateng panjenengan ning kula menika sampun wonten ing Tegal Banten. Ngene, iki dalang sapa nyono? Nggih. Sadurunge kowe tak wenehi kabar mergo aku dina iki ki rak dadi duda anyakan. Dulur dados duda Iya. Dudo di. Lajeng kersanipun Ndara Penewu menapa? Umpama, iki tembung umpama ki rak kenane bali. Bojoku Kencong Sari ki lagi ae sedo. Lah, mergo aku ku duda ki ora betah. Umpama adimu ngono tak kepengin tak pek bojo ngono entuk apa ora? Ngeten kemawon Ndara Penewu. Sedaya kalau ingkang lampahi mboten kula. Nanging kadang kula. Monggo panjenengan nembung piyambak kalian kadang kula.
Nek perkara nembung ki aku ya ora anu ya. Oh. Ya kandhani Ah. kowe. Iya lho Kakang. Kowe mesti rak wis krungu dhewe. Apa to kene Ndara Penewu Supanyono. Ndara Supanyono kepengin kowe dadi bojo. Gelem apa ora? Piye yo Kakang? Kene yo Kakang. Ora usah ngono piye yo Kakang? Oh, Kok ora Ndara usah Penewu. to, Di? Nyuwun pangapunten. Wis piye to? Iki duda. Yen pancen ora usah Adi Kembang Jaya. Semangka timun sing dijupuk jaluk ana dhuwit. Tak jaluk dhuwit. Mangke riyen to. Kowe kok ora usah apa kepiye to? Jajar. Dedek piateke gagah wideksa. Brengose wae nglitek separo. Jajal. Ora apa jajal. Kok ora usah. Ngene lho Kakang, ora usah iki mau tegese ora usah ditari ngono lho. Ora usah ditari. Ora usah ditari. Oh, dadi ora usah ditari to. Ora usah ditari kok gelem. Gelem. Yo Kakang. Yen pancen gelem apa prekasamu aku melu tanggung jawab perkara yuyu rumpung tak tanggung. Sumingira. Ngoten. Ya, wis Kak. Ayo. Gawean Adi. Nggih, Mas. Di yuyu rumpung. Padrene patenane. Rumpung tak undang rene Kang Mas. Yo. Yuyu rumpung. Ngajar. Undak mana gak enak. Yuyu rumpung mboten enten Kang Mas. Lah iki ana wedhus berok ana kene iki lho. Nek niki mboten yuyu rumpung niki. Niki yuyu kangkang niki. Dadi apa ya dalah. Terakhir irul iku gawekno wong. Delok mik. Mat. Mat. Wong kancane dandane apik-apik ganteng men aku malah mbok kon ngene. Izin kas. Nah. Aja banter-banter mikean karo. Wis diakali. Piye jajal? Karo ngetes sonanyar. Ya wis. Ora ngono aku ki batin, sumpah batin. Ana apa? Nek nyawang dandanane bapakku ning ketoprakan kaya ngene. Heeh. Jan nelongso tenan atiku. Kene maju kene yo. Ya Allah, ya Allah. Jebule dadi wayang ki ya rekoso lho, Lur. Lah ya wong dagelan kok mbok jaluki lakon ngene to, Mas. Kowe penak lagi metu ping pindho lah aku buka kelir ngantek iki engko. Wis pisanan wis dikon bindeng. Angger mlakune aku lali ngene iki terus tak eling-eling. Lah sing pincang kene kok tekene tak kek kene. Rasa. Ya wis ora apa-apa wong pancen panyuwunan. Iya Sing wigati kanggo anakku Irul sing jenenge sing asli ku sapa ora mudeng. Muhammad Iruluddin. Kuwi tenan apa ora? Mbah menawa. Muhammad sapa Ahmad ya? Ahmad. Ahmad Irul. Mas Ahmad Jastro. Aku rangane jenenge Jastro. Sebabe apa? Tuku jas ning desa Setra dijenekno Jastro. Lah iku mang ana dalang saka nyono perkara adus ning sumur digoling dadi sumur gumuling asane sing iso jenakno ndekne tok. Aku ya iso jenakno desa kene. Nek desa kene mbok jenakno apa? Iku ana sendang do dienggo seneng-seneng. Seneng-seneng iki nek carane nganu rak suka-suka. Heeh. Sok ben nek ana rejaning jaman tak jenakno sendang suka. Lho, piye? Ora wong ancene panyuwunan ya dadi lakoni. Lah iya. Ora ketang sak madya. Ya dikeki dagelan. Ya iki ketemu ya diatur ana dagelane ya ketemune iki. Aku ya wis mudeng karepe. Lah iya, aku melu mujekno. Aku nek ngundang bojone iki rak pesek. Ya wis muga-muga ae le dadi nganten iso dadi kaken-kaken lan ninen-ninen, iso dadi bahagia mulya selawase. Ya ta, Samawah. Jarene sakinah mawadah warahmah. Bolak-balik yah mono yah mene tak peksa tak amuk perkara tak kon rabi ora gelem-gelem ndondelala kok tukling kok entuk sing pesek ngono ae kok senenge ra karuan. Asline mbangir ya, Bos. Kok iso? Iso bangir iki. Perkara pipine kemajon.
Anu Mas Rokim, Nggih. spesial kanggo Mas Irul, tolong Mas Irul. kasih satu buah lagu, Heeh. mengko langsung dadi terusno lakon panyuwunane. Nggih, Mas Irul, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang penuh dengan kebahagiaan, sakinah mawaddah warahmah. Kowe nek ndongakno rak global wong loro langsung mbok dadekno siji. Iya. Nek aku ndongakno sitok-sitok. Piye? Ndongakno Irul muga-muga tak dongakno dadi priya sing rahmah. Tegese priya rahmah kuwi priya sing tanggung jawab. Oh. Sing wedok tak dongakno muga-muga dadi istri sing solehah. Karpe solehah. Karepe solehah. Karepe solehah kuwi istri sing berbakti kepada sang suami dalam bentuk apapun. Aja didelok apike ning didelok eleke, aja dipaido eleke ning ayo dirumat apike. Oh. Ya Mbak Pesek. Jenenge sapa kok pesek-pesek ae? Pesek to, Pak? Anu ya Mi Jarmi. Jasno kan bojone Jarmi. Coba aturi apa, Mas? Mas, Spesial. tadi ngersake lagu nopo? Dikarenakan sampean ini hari ini menjadi raja sehari semalam. Dan yang paling berbahagia. Ya, Nggih. ya. Turne di dokumen langsung karo video syuting ruwet. Ruwet Production syuting matur suwun. Rukune pendak dikawet. Dadi ruwet. Minta lagu apa? Bapak Ibu tamu undangan. Kanca-kanca YouTuber, Mas. Jen. Mangku Pural. Ana dulur Subscribe. lanang ngepolo, ana duka seti. Mas Streaming ya. Farhan. Streaming, ya? Mas Farhan ya. Farhan. Iki ning saren gak kowe iki. Pen setiamu ya kuwi lho Le. Farhan karo sapa? Danang. Mas Danang. Wah. Dan juga didatangi dihadiri bintang tamu dari Jawa Timur. Sapa iku Iki jenenge? Lastri. Jawa Timur piye wong cah iki kok ceblokan winong. Nek tadi siang Nggih. pancen ana tamu saka Rusia. Oh, dari Rusia. Jenenge lali aku omahku ku saiki bingung Le. Silivano Dilimani. Jenenge aku nganti ra ngerti. Winginane kok Jerman wong papat. Ya ngrumati ya makani ning ya apik. Isih ditinggali dolar. Alhamdulillah. Iki mah urung ninggali kok wis lunga sik. Arek kok bengi merampung meneh. Anane tamu saka luar negeri ninggali dolar. Heeh. Matur suwun nggih, Mas. Alah ya. Oh, nggih Mangku Pural nggih. Heeh. Anane wong luar negeri menehi duit dolar kanggo sampean. Heeh. Iki mergo wis nggambarke. Apa? Sebab apa sampean kok diwenehi duit dolar? Sebabnya Mergo wong luar negeri ngerti Pak Mogol sebagai pimpinan ketoprak iki kudune dodone melar. oh. Sing tegese kudu penuh kesabaran. Oh, iya, Jadi iya, iya. dolar dodone kudu melar penuh dengan kesabaran. Nek aku, Iku nak sampean. lah nek upamane kowe sing diwenehi, Aku diwenehi karo Mas Nganten duit Indonesia, duit rupiah. ki ana karepe. Ana karepe Rupiah. rupa pintar dan amanah. Wah. Lah nek bapakmu, Nek bapakku iki diwenehi duit Inggris. Perasaanku gak penak. Lho Inggris lho, Pak. Inggris lho. Kunci ku. Lho kok kunci. Lah iku mang do ngendoni setang kunci Inggris. Ana bar ngobos kok setange sing dikencengi. Diwenehi duit Inggris. Inggris. Nek Pak Mogol dolar, Dolar, nek aku rupiah, rupiah, aku sampeyan duit Inggris. Inggris duit. Pound sterling. Oh iya. Woi. Duit Inggris kuwi pound sterling. Pound sterling. Iku ya ana karepe. Ono. Karepe apa? Pound sterling. Pound sterling. Potongan koyok monster, rupa koyok maling. Kowe gak isin iku lho. Kok Isen piye, Pak? Lah aku maling ya tanggo makani kowe. Oh iya. Lah iya gawe sing apik ae goblok. Kowe maling mbok store kene aku. Lah terus tak store kene kene iki. Lah pokoke wong telu iki asli iki ya perampok. Oke, ya. Oke, mong geguyonan. Satu tembang Mangku Purel kita spesialkan untuk segenap tamu undangan. Aneh-aneh jalukane ndek mbek sing terkenal. Mainnya ning apa Mas Ari? Maine yo ning kene ning sendang. Jajal, aku njaluk revi. Aminor. Apal ku amin. Mangku Purel. Ayo ngadeg. Tutup penggawean luwih penting
Satu tembangnya. Rek ayo rek mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak. Tekon di kumaha. Mangku purel. Iya mangku purel. Iya iki golek mlaku-mlaku golek purel. Wong mangku purel kok malah Kok tekan rek ayo rek. rek ayo rek. Mlaku wis. Aja. Hop. Saiki nek cah cilik-cilik gak mangku purel ya, Le. Lah apa? Lagune mangku buku ning sekolahan. Terus Lungguh kursi ngadep meja ngrungokne bu guru. Asik. ulo ya. Mangku buku ning sekolahan. Do meneng wae mirengke dawuhe bu guru. Neng Mangku Ora belas. Tukange basi enak ra karuan. mangku rondo. Enake anake limo. Mangku rondo. Cangku pural ketoke teh grup. Atik do manut empane. Atik do piye, seneng nek umat ya. Iya, tak kon umat terus gen nurut. Ya oke. Kita kasih satu lagunya Mangku Mangku Purel. Ana yuyu rumpung kok gundul. Oke yuk. Ya, mangku purel. Ya. Tak kajono. Mlaku-mlaku. Ning kunjungan golek purel. Yo. Ya. Ruwet. Profesional syuting. Seneng kami bulan ning karaoke gandengi penyanyi ada Mangku Purel. Alah. Ora ngono jalukane kok sing ngono-ngononan nek Erul kowe Erul. Ya gak apa-apa bos, itu aslinya iki ogak-ogak lagu jorok. Heeh. Lagu mengingatkan. Oh iya. Nyatane iki saire kan ono aja mangku purel mergo kudu mikir masa depane. Lah, iki dagelane wis apa neh? Mlaku tak kompo lho toh. Ya sesuk rame ngono Mas Arya. Yur. Ini permintaannya ada dua lagu, Wedhus. Mangku Purel sama Rungkat. Tapi waktunya wis sore. Rungkat ning karaokean. Kok mbok awur ae to, Pak? Alah sing penting ana rungkate ndrawesno. Ya wis. Nggih. Mengko pinanggihan maneh Pak. Oh, nggih. Acarane mengko sore Mengko sore. ketemu. Wis muga-muga sama Bang sakinah mawaddah warahmah. Amin, Nanti sore amin. bar maghrib ana sumbangan dangdut. Ya Mas Irul ya di sini Konti. disumbang Pak Mogol. Pak Mogol siapa? Pak Mogol itu siapa? Ora roh. Lu Pak keterangan Pak Mogol. Mogol kok sapa? Aku penewu Sukmayana kowe. Lah iya Pak Mogol iki bakul tahu lho kok iso. Kowe apa ora ngerti? Ora aku sing numpak mobil tahu bulat. Lah ya Digoreng dadakan terus mau tabrakan bakal tahu ngono. Balik ning lakon. Sampean dadi penewu Sukmayana, aku dadi Kembang Jaya kowe. Loh, Kembang Jaya aku. Kembang Jaya, aku Jayane kembang. Kowe yuyu rumpung. Yuyu rumpung. Kowe yu rumpung. Aku bacut nang goleki karo Apa iku mau? ngidaki debok. Goleki karo Dalang Sapanyana. Dalang Sapanyana wis dadi dulurku. Ora iso yen pancen kowe kepengin
mrawasa kelawan dalang sapa nyono. Iso ra iso dadi pepalangku rawe-rawe lantas malang-malang tak brantas. Wani kowe karo aku. Sing tak aku gak bindeng. Ini omamu. Yo. Duh, iya. Apa? Dalang toko nyono wani gondol putri sing ati nganten. Ranyung wulan. Lah karepmu Tak rangket tak sawana ning gone pareng Arudo. aku sing dadi pepalang tamani pustaka. Loh, udah mati aku. Ampuh saestu Kang Mas. Yuyu rumpung terus keplayu. Yuyu rumpung, aja mayu enten ana aku. Antem nganggo aku orang sumber para sembah kitran. Yen! Halo. Awas. Kang Mas. Cilaka. Dilimpe aku kelawan Sinten yu rumpung. Adi Kembang Jaya Kang Mas Peneru. mergo ning jati semi kene wis ora aman. Kowe budhal nang alas kemiri ajak dalang sapa nyono. Adi Kang Mas. Kang Mas Peneru. Ora usah dadak kesuwen. Ayo padha diluk. Mati. Ataman ucap. Cintaku. Oi, Si bagus dewi lo ya. mantem zedeknya ayo. Bagus ki. Ih, bagus lo ya disawang-sawang sedotan. Nolong putri ayo pulang. Ih, Lan jenengan kok latihan tidak niki wonten napa? menika leres. Kula menika numpuk dateng panjenengan lho demi rumpun. Jalanan wonten wigatos ingkang badhe kula blakaken. Pikati kok makan apa? Jebul bener omongane sampeyan lho dene yuyu rumpung. Yang ini. Dadi bojone dalang sapa nyono iki rekoso. Nah. Yen ora ana tanggapan ki ora mangan. Mangan apa? Beda karo nyuyu lumpuk. Itu yang tadi bojone yuyu rumpung. Pegawe. Kabeh kecukupan. Nya. Kok kepengin sangat dados bojone sampeyan lho dene yuyu rumpung. Nya. Tenan iki. Ih, Sampeyan kemen tadi bonyoku. ih kula tresno sanget karo panjenengan lho iki. Nek kowe tadi bonyoku, apa jalukmu nek entah ya nduk ya. Saestu lho iki. Ya, apa? Kula nyalaku jangan kok katone kok saya. Saya aku kecil, wong kecil kanan ngantek kak iki ulung bal. Dadi lakon. Dadi lakon. Iki kula pitek iki. Ngono? Iki. Ya. Wis ora nyah tinggal wong tengah alas. Jet ngene iki ngelatis. Ya, bener kowe lul, ana lakune mangkuk ulul. Nek kula niki kok guyon lho nggih kalih sampeyan. Umen apa lho? Sampeyan iku kok jaduke kados ngoten. Nyaduk yo dino iki tok, engko jole wis ora jaduk. Lho, menungso mriko mboten saged ngalake dateng panjenengan. Ora enek. Jadi sampeyan iki iso mati napa mboten? Aku anggere ape mati. Nggih. Ano, wedok ketok matoke urip ndang. Oh, ngaten. Iya, Yen arep mati ana bocah wadon. ketok matoke urip ndang. Kok tak takon nggih. Apa? Dene sampeyan iki gadhe pengapesan apa mboten? Nek nyengene menungso iki akeh duwe kasakan yo duwe pengapesan. Yo nek kowe takok perkara iku ning aku yo ngerti, kowe aja kodhok ana cocok. Akeh mboten wong calon bojone kok Nah, dikandhani. mergo kowe wis seneng karo aku, kowe dadi bojoku. Tak dohno. Cep nak apa aku jaduk. Sebabe napa? Aku akan ketono yuyu lumpung inggih ketunungan. Ora welang. Ora ono sing kalahno karo wetono yuyu lumpung. Asal penjara wonten iki lho. Iya, nang gone kala welang. Copo ae otone kok menungso ibarate anteno gunung bakal cukup, segala bakal anyar. Yuyu rumpung.
yen aku wujud naga gedhe tok singkala dadi sabuk. Saiki aku badar kawujudan kula kanthi kuwi. Kowe bakal apes jayamu, apes jayamu. Lapo gedhek pindho e. Yo rumpung. Anu. Oi. Kowe wis tegel mateni sedulurku tuwa ya Kang Mas Penewu saka nyono. Nyalae dhewe nglindungi karo dalang. Kula ning kene pati kudu bales pati. Alupmu. Bisa ora bisa aku kudu mateni kowe. Najan nyulu lumpung orang duwe orang gowo. Arane kala welang. Ning iki duwe kajeknen. Apa kadegayanmu? Angel iki kok ketoprak maklip ya wis par. Ya wis suwe kok iso. Ayo. Ya kandilmu apa tamakno karo nyulu lumpung. Bakal tak tampani pusaka ora brodol radu aja kakon dosa. Waduh, takut. Jadi Bang Jaya rumpung wis rampung. Apa kang dadi weling Kang Masmu Penewu Supangyono kang supaya mbabat alas kemit. Saiki dibajuke mbabat. Ayo Ngono. Ayo dereke aku. mbabat alas. Bang Jaya, Kakang dalang sapa nyono. Tak jumbuhake lelakon rikala semono. Nalika aku arep babat alas kemiri. Aku dioyak kelawan Jim Kolomambak. Jur aku ditulungi karo Ki Cekong. ditulungi kelawan Ki Cekong. Kuwi dur nggone nulungi iki nganggo apa? Aku ditulungi Ki Cekong nganggo dawet. Dawet kuwi sing diwenehi santen Dawet saka saka pati diwenehi. diwenehi santen. Mula tak jumbuhke nggonku babat alas kemiri bakal tak wenehi tetenger. Ketenger napa? Besok katelao alas Dadi kraton pati pati pesantenan. Ini babat alas kemenesa dadi kota gede. Adalah pati pesantren jumbuh anggen siadi babat alas. Dur sapa kang dadi pengayoman ana ing pati pesantren? Gandeng sing babat alas kuwi mau aku. Mula ing papan kene aku bakal jumeneng dadi pati ana ing Kabupaten Pati. Katelao Bupati Kembang Jaya. Pati Lajeng Gandeng aku wis dadi bupati kudu duweni patih. lajeng ingkang kapiji dados patih menika sinten? Ora liya Matur nuwun. sampean tak dadekke patih. Matur nuwun. Rene panjenengan menika maslahaken palenggan patih wonten ing pati pesantrenan. Kula nggih bakal tambah jimat asma. Patih Haryo Kencana.